Umi kelas 1 wis. Ayo. Ayo ora apa-apa, sing penting iso menjaga diri. Tambah semangat toh, Pak. Lah wangsulan kowe. Dadi lek pacarane nambah semangat. Nggih, sok-sok nggih. Hiburan ya, Mak. Hiburan men masyarakat ora mikir mundhake BBM. Ayo. Dihibur dhisik. Sapa sing diaturi nembang? Luwih dhisik aku tak iki nampilke anakku wedok Umi Hafifah. Wah iya. Men jumeneng. Arum Bali nggih ngurmati Mbak Umi Hafifah dari Ponorogo. Berpacu dalam melodi. Ya yuk. Etika seorang waranggana sadurunge nembang ngaturake salam hormat sik marang para lenggah ingkang kepareng rawuh. Ya nduk, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Waalaikumsalam. Kula Umi Hafifah saking Ponorogo ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Panjenengan sedaya sampun kersa napa nggih? Sampun kersa mengapresiasi Ki Cahyakun tadi sak rombongan. Mugi-mugi anggenipun panjenengan wungon pikantuk leliru saking Gusti Allah. Lan lirune apa lirune? Lirune rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Lan mugi-mugi dumateng Pak Yoyo anggenipun dharma nggih. Udu, mak padakne wong sawan kuwi Mbah Darma kliwon medhe udu. Berdharma ngoten lho, Pak. Oh iya. Berdharma. Ora ngene iki ora kok dharma ora. Pancen kewajibane seorang warga masyarakat Jaten le bekti karo Pak Lurah le karo masyarakat ya ngene iki. Oh nggih. Ngono kuwi. Nggih, mugi-mugi nggih pikantuk leliru. Apa lirune apa? Nggih. Rezeki ingkang kathah barokah. Ah iya, ngerti ta iki ning desane Pakmu ngerti ta? Ngertos, Pak. Kowe nganti sesuk njaluk amplop tenono kowe ora. Mboten. Iya, ora bakal njaluk wis rampungi sore mau. Iya. Nggih, nembang ya, Nduk, mung tunggu lho. Aku ora ngira lho, Nduk. Ning perumahan sing mirsani iso semene akeh turun dadak. Lah nggih. Lho, panitia le cancut gumbregut kaya ngene Pak Lurah selalu memberi informasi ke masyarakat, share liwat WA. Nganti WA-ne Pak Lurah dilebokne ning kene WA-ne wong wedok-wedok ning pasar dileboni kabeh.
Pamrih men mirsani wayang ngono-ngono. Nggih, lah nggih to, Pak. Perjuangan. Ha iya, perjuangan nanti kaya ngono kuwi. Sing lenggah pirang-pirang, sing mirsani pirang-pirang, jaten. Lek mirsani wayang jebul pirang-pirang. Nek sing nanggap arang-arang. Ya diwiwiti iki kok. Ayo, Nembang ya, Nduk. Nggih, Pak. Ciri khasmu wae putri gunung. Nah, ning sak bawane. Nggih. Bawane ya ana gandeng cenenge sambung rapete karo lelakone sampeyan dhewe. Ya. Nggih. Bawane apa, Nduk? Bawane napa niku? Kinanti. Nggih, Kinanti. Ah ya, aturna karo Piyayi Jaten. Ya, coba lan ugi kula aturaken dumateng adik-adik ingkang KKN wonten ing Jaten mriki. Wah, ana mahasiswa KKN, ana nduk saka Yogya, saka UNY yen ra kleru. Wah iya. Wis muga-muga iso tambah pengalaman, tambah ilmune. Muga-muga ning kene ora petuk karo Badarawuhi. Ayo. Ayo. Ya, Nduk. Uripku mapening gunung mila kulit kurang kuning. Nah, terus Paitanku mong kasetyan nanging Kang Mas Jokuatir ra bakal ndika kuciwa gandeng tresna kelawan ora bakal ndika kuciwa gandeng tresna karo Umi. Ya. Wis duwe pacar ya. Ambak lagi mlebu isi Surakarta taun iki. Nek pacaran iki ket SMA. Oh iya. Ora apa-apa. Wis ngono kuwi ya. Ha iya. Tegese taruna ngungkuli ibu ngono kuwi. Ha iya. Lek Bu Kesi mbiyen SMP kelas 2 iki wis pacaran. Umi kelas 1 wis. Ha iya. Ha iya ora apa-apa, sing penting iso menjaga diri. tambah semangat toh, Pak. Lah wangsulan kowe. Dadi lek pacarane nambah semangat. Nggih, sok-sok nggih. Apa wong pacarane mesti seneng terus? Ayo. Nggih, mboten. Kalau mosok ngangge padu, Nggih. ngangge nesu, Nggih. ngangge mutung ngono iki. Nggih. Lah pas mutung, pas nesu ini semangat apa ora? Mboten. Lah iya berarti pacaran bisa menambah semangat, ning bisa juga untuk dadi wong akhirnya ngelokro mergo pacaran. Nggih. Ngono ya. Nggih, Pak. Lho kudu iso milah lan milih, pacaran ya kena, ning kudu ngerti batas-batasan. Ya ta. Aja nganti kowe lagi mlebu semester 1 terus engko semester 3 terus meteng aja nganti. Mboten. Wae kudu sing pinter ngawekane ya. Nggih, Pak. Ngawekane nganggo iman kuwi lho. Ayo. Ayo kudu bocah saiki iman-iman wae tak kudang-kudang iso sarjana yen perlu magister seni. Ayo. Amin. Wis magister seni lagi kena palakrama. Ayo, amin. Iki bocah berprestasi ya, Mak. Syukur. Aku yang ngerti wit SMK juara terus. Ayo, elok. Matematika dhewe entuk 9. Hebat. Ditumpong 3. Ayo. Aja ngenyek ora. Ya, Nduk, putri gunung ngaturna marang Piyayi Jaten. Ya, yuk. Nadyan aku bocah gunung ganteng
beda Mas. Mawon niki saene kalih sinden setunggal sing mono tambah gayeng nonton lho. Siap nggih. Mboten jarum super mboten napa-napa ning niku mawon setunggal. Oh nggih. Ayo Tik kira dinumpakne ambulan Tik ayo. Pak Marijan lho ayo. Monggo Bu, kula diajari nggih. Iki jan pas iki lek karo Marijan. Siap antar. Ayo. Sing wedok jan kaya Komoratih. Pak Marijan kaya Komodo dadi. Masa jenengan teng bawah? Jenengan ten dhuwur mawon, soalé cendhek jenengan. Lah kula kula ten dhuwur mangke mboten perkewuh penak kalih. Oh ngoten, penak teng mriki jenengan. Nggih, mangke nek jenengan dawah kula sing nampani. Ah, nggih ngoten nggih Pak. Nggih, tampani lebokne ambulan gawa ning 48 wae. Jan, kok horor meno niki. Lho ora ngerti pondok pesantren. Aku ngerti ya, Mas. Wah, Pak Yoyok malam ini horor ya. Aku tau rono malah petuk karo glondor. Nonton apa, Pak? Gandeng mboten nenten bintang tamune kula sing isian ngoten. Wah, nggih siap. Hainje Pak, monggo. Hati-hati lho Pak, swara ngeten iki ngentekne bengkok lho Pak niki. Lah mboten oh gadah bengkok Pak Lurah kathah. Lah nggih. Pak Lurah. Pak Lurah mboten kersa tindak teng panggung. Pak Wonten Lurah. tasih wonten buke mboten. Oh ngoten. Hainje. Buke tasih. Buke tasih wungon ten mriko. Mboten. Saeneke wae lah. Nggih ajudane mawon. Akhire nekat ya ajudane iki. Dados ngeten Pak, panjenengan iki ngabiyantara nglampahi jejiban mriki kados pungkruk masaran ngoten remuk ra bayaran ngono. Pun beres nek niku pun mboten masalah. Engko Pak, tetes sing katresnan Tobi berdua Pak Marijan kali Mbak Tuti. Monggo to, tetes. Janur kuning lengkung-lengkung sapa wonge ora nandang uyung Kadang gratis sedih
tresnaku bakal lembah tunggu. Pripun Bapak Lurah? Wah, sesuk pangkat kula mundak. Mundak pripun? Dadi napa niku? Ya mundak sithik no, Pak. Umpama ajudan nggih mundak mriki kan dadi sithik ngoten. Mboten napa-napa, minggah mboten napa-napa, Pak. Bebas. Mbok minggah mriki lho, Pak. Mboten mantun. Penak teng mriki lho, kalih kula. Wah, lemarake nglaleke wae. Oh, mboten sakit kok, penak. Jenengan riyen Pripun? ditutupke. Ditutup napane? Ditutupne nyanyine. Nek wau sing buka kan jenengan. Alah, ya gentenan ngono wis padha penake ya. Kaya apa Maksude ae. lagune genti-genten penak, Pak. Kok jenengan nggih sensitif to. Ha nggih. Tresna iki pasaran to kowe. Sering to. Pripun? Lah nek kan ponate kalih jenengan to mosok jenengan kesupen. Lah kula riyen mantan RT 37 nika kok saniki pun mboten ten mriku. Nika sarunge jenengan tesih kanten tenggen kula. Oh. Berarti Dipendhet mboten? Mboten sah mawon. Ora larang Pak njupuk sarung. Mengke lewat WA mawon. Oh, WA-ne jenengan telepone teng WA kula. Kalah. Wis yo. Nekat wae. Monggo ditutup sayangku. Tresna iki.
matur Kok suwun. menawi ngoten Bapak nyuwun pamit kalih mandhap kula nggih alon-alon mawon. Nggih. Niki pun dalu masalah. Oh nggih, sembah nuwun nggih Pak Mari Marijan. lepat nyuwun pangapunten sedaya mawon. Nggih, sami-sami, sami-sami.